Wes kowe ora ketemu karo jenengan iki. Nggih. Nuwun sewu saya awake saya lemu saya le berisi. Lah piye ta? Apa sajake ngebini Mbak jenengan? Nggih. Dulu karo bapakmu. Hati-hati. Hati-hati. Iki telung sasi iki tak presake ndek Bu Bedan anake lanang. Oh. Padahal kok dulu terus karo Bu Bedan. Aku ya penasaran ta kok Bu Bedan kok ngetos anak kula lanang. Boleh terus rekku kok. Kadang nalek. Kayak sing siji pakai mau mungkin. Sugeng dalu budhe mimin iki minta apa min? Yo kenalan dhewe. Oh, nggih. Men warga masyarakat Mancingan iki pirsa Mas? Oh iya. Sugeng dalu de. Dalu. Loh, Iya kok dibandingke mbok tak senajan tok umure penyaki sing timur isih enom. Ning babagan pengalaman ya pirsa. nggih. Upama kowe ketemu nggih pirang tahun wis ini yo nang YouTube-ku kaya ngapa kondang kaya ngapa. Sak durunge apri nek wis kondang kalungka. Nggih. Aku ora tau ngetek iki. Kok sing tok gak kok iki sih. Ayo sing cerak karo sing ngono lho, kuwi dahulukan yang dekat baru yang jauh. Mau lho aku liwat kene kudu diwati karo Pak RT Pak Dukun liwat hotel begitu. Wah, ayune Mbak Api, ayune Mbak Api. Aku sing kene duit, lho kok bacine tua yo kaget. Kok yo ayune Api mimi wis gak ayu-ayune wis mudun yo. Aku rasa dinoloke lho sakit banget. Lho, opak wis kisut-kisut tenan. Iya. Lah kowe iki tuwek lho, Lek. Tuwek. Tuwek. Ya Tuwek. Nggih. Nyatane yo tak jenengan tuli Yusuf Ansor. Nggih, anu Suwan wonten Mancingan 11. 11. Lah, nek sudah kok Eki ya Allah, eki. Rono lho senengane. Iki anu Lek, ujupe mati dusun. mati dusun. Dusun. Bekti pertiwi Bekti susun pertiwi, jaladri. Dusun Jaladri. Bekti Pertiwi Sing Susun Jaladri. Ujo syukur marang Gusti. Ambek hasil bumi uga saka laut. Jaladri iki tak laut. Bentuk syukure wong Jawa ki werna-werna carane. Nggih. Menurut kearifan lokal. Yo ibadah, manembah marang Gusti, yo panibasan syukur lewat budaya, syukur lewat anu dana rasa, dana briyang. Ngopeni baci liar kaya kowe iki ya. Kok aku iki lho. Dan awakmu kok cantik. Kan kok aku kok biolane banci liat. Kalau kale alumni kulon kono iki kowe lho. Kuwi kok ngono lho. Kene tempat sesire lho. Adolane kok gebyah-gebyah lho. Lah iki kudu tak urusan aku nek aku sithik-sithik wong pariwisata. Apa? Lha umpamane iki hotel. Hotel iki nggo transit wong kesel, wong bar pariwisata utawa tak nggo neko-neko. Wis gak ada. Kok boneka-boneka Nggo kuwi pamane wae. malah ditutuske. Berarti kan Iki diluruske. paling bahasa sinden ayu. Ayu ki kowe olah budayamu, kabisanmu, apa ayune mini kuwi dienggo didol murah. Ya, tapi kan gumantung, kok digawe bondo. Bondomu tak nek kanggo ngeslok. Apa tak nggo sedekah. Jadi Gusti Allah ki tak kari kan besok mulai budi to. Boleh budi kok Sampai kesugihan-sugihanmu dimanfaatkan sing becik. Sampai ayumu kanggo tulus terus marang garwamu ora kok golecekan. Lho pariwisata gojek wisata. Perkara ana oknum sing menyalahgunakan yang pasiran karo nggonanmu beda. Bapak ya udah ini enggak. lha nek iki jenenge balengan lho iso nyalahke pantai. Ojo nyalahke parang. Ora ngerti. Karo mangan wis enek losmen. Losmen. Losmen iki tempat kanggo istirahat. Hotel yo enek kanggo kanggo istirahat. Lah kok kowe malah nek ngedang nggon trinisan. Anu men deturan itu kan bensin. Berarti mau urip itu kan gunane kula budi to nggih. Kowe dikai nikmat karo Gusti Allah sing luar biasa menika, dadi digunakan sebaik-baiknya. Aja disalahgunakan. Wong lanang nggih pangwasa kalebatan di kekuatan aja nggo nakoni ati wong wedok. Kowe yo budaya kan ati luhur yo aja tok rusak budayamu. Kuwi wong lanang. Wong lanang aja nakoni ati wong wedok. Satu tetes air mata dari suami 1000 dosa kanggo wong lanang. Aku iki digosok kok karo bojone. Iki nek ngukuri kanggo Kanggo bapak-bapak.
wong lanang. Termasuk kowe no. Oh lah iya. Iya ta? Iya. Soalnya aku tenang Mas. Nggih. Suksesnya seorang laki-laki mesti peran perempuan. Penting. Di situ dibalik kesuksesan seorang suami, di situ ada seorang wanita yang memberi dorongan moral. Kowe iso mangan iwak enak ning restoran rumah makan enggak? Sudah mungkin nggih, Mbak. Sehari-hari nggih, Mbak. Sesuk tak dol iki, Mbak. Wis diparingi 10 nggih. Iya Mbak Kipas. Dan apa lah? Lah kene ngono kan, Gas. Iso mangan iwak enak ning restoran ning rumah makan ning hotel. Kan saka nggih para nelayan. Iya. Iso mangan beras enak kan saka petani. Nggih. Lho pancen iso dalan seapik apa? Oh, diakomodir pemerintah dan infrastruktur dibangun. Nggih. Jadi jangan pernah kamu mengkerdilkan siapapun. Nggih. Kita masuk sosial pasti butuhkan orang lain di sekitar kita. Nggih. Butuhkan pemerintah, butuhkan nelayan, butuhkan petani, butuhkan tukang ojek, Nggih. butuhkan penghibur. Butuh ke gaji ora? Ora. Itu aku darurat. Aku mau liyane payu kabeh ya. Nggih. Iki wujud syukur Lek. Nggih. Sing hasil saka laut kan yo ora mung nelayan, Nelayan. ana sing apa jenenge bendi. Bendi. Terus apa kae Ngejip. lho. Ngawur. Apa GPS apa ATV. ATV. Terus karo Kuda. kayu. Sama kayu. Kuda. Dogan kloso nyekakan kloso. Dogan dramata, fotografer, muga-muga kabeh ketumrapan rezekine. Amin. Berkah rindu lan barokah. Amin. Semua elemen. Nggih, kula dongaaken dusun mancingan tansah pinaringan slamet, ayem tentrem tinibana saking suker sakit lan mengolo. Amin. Nggih. Sakune rak pengindungan. Dagelan ape kaya ngene kok binang 50 ya ora. Panas saya ketolek Ya kok panitiane lho. Liwat dusun apa anu 50 nggih budhe wong ya wedok palsu 50 ta ya. Kok kan enak dusun kok panitia langsung. Enggak. Kita dusun langsung arep apa bahkan telek saupamane nek panitia gelem ya boleh larang. Iya ya. Kok 60. Lah burung apa-apa muring ya. karepku ki kekeluargaan ngono, Dik. Gandeng jenengan karo aku ki kaya dene apa ya? Apa? Anak karo bapak. Telek karo kandange. Lah karo kandange sapa? Wong iki ya sedulur, etungane apa mestine? Iya ya. Nggih. Nyuwun pangapunten ing kathah, Dik. Bisa dibaleni kita anggap kapal. Apa kowe bisa? Sawane nang kowe bisa ngumpul terjun ning kancah Nggih. anu perkampungan. Aja dimarake kowe karo aku. Berarti iki nek kesu ngene iki. Nek terus tenang tanggapan luar biasa dulu disugoto aman luar biasa. Ditransit ning hotel Trias. Nah, rambutnya sudah nunggu. Aku sedaya nuwun Kak Duko lan sedaya panitia. Sudah ibu-ibu. Panitia sing ngejak foto, ora dhewe nek foto ngantek ndek kalau ora ngerti nak dhewe ilanan. Ya, oke lho. Anakku yang menghargai itu ya. Kan nek foto kan ngene, ngakei mak susuku malah klumpuk gitu. Jumping aku. Kayak ngene. Ora susumu doyong ngidul. Artinya ibu-ibu ngangkat-ngangkat nek aku ngedong darani ngono. Sok ngerti dijak foto. Nek ngangkat bangsa kan nek piye ya. Yen bentuk-bentuk piye carane. Malah lumpuk dadi Saking senenge ibu-ibu kepangge kalih Heeh. ini. lah ini ki ora patek ayune kan mungkin nggih. Nek Mbak Apik kok ayune bosen iki. Ibu-ibu aku nek kon dilinci ki ra gelem kosok ning akhirat gak diketok. Alah kok aku kok senengane. Ibu-ibu lho iki kok ngono kuwi. Aku lho wis jagongan karo Kak Duko. Pak Duko piye? Kak Duko ditangleti. Dengan iku kok krawat dereng kula rondo, Pak. Rondo ki bojomu tuh gak jatiye. Tabrakan pelandangan kok. Lah kaya ora trimo ngono lho. Ora trimo. Awake teko. Lah kok bukan. Ya rondo tak. Di bojo kamu bisa Pak kowe. Iki ada kami pos oleh lho kan biar parkir nang sih. Iya. Ngaturke tetembangan jenengan saka lubati antar dalam saka. Jenenge Pak. Ana apa jenenge pamundutan? Pamundutan ada. Oke nih kabisan apa kita pamungkan. Oh iya. Oh ya, jadi anu dintekan ya. Tadi kita ngomong terus tak ngomong. Budhe Mimin, Jeh. kowe
ora apa-apa. Nyombongke apa sing diduweki kuwi termasuk wujud syukure Syukur lho. Gusti. Nyatane termasuk marketing lho. Marketing apa? Lah kok yo bodoh kae usuk-usuk ketok lan ngerti duite ra payu. Di mas-masan kok duite ngerti kok ra payu. Itu bagikan 2,5% itu milik yang membutuhkan. Weh, iki lho lele jenenge banci syariah ya. Iya. Ngerti angger-angger. Mana tak bentuk ini? Iya. Maksudnya apa yang kita miliki itu bukan milik kita semua tapi ada hak orang lain. Iya. Ojo gedung dono kenceng-kenceng. Sedekahnya orang marake melarat apa mancarke rezeki. Lah, mau tercukupkan. Kayak Mas Tawa bengi iki ora termasuk kene iki. Orang hura-hura. Dono rasa. Dono geriah. Itu bayangan setahun kapan dulu saya aku seneng gitu. Nggih. Bayangan setahun kapan. Mboten sajur Pak, mboten sakit penggale. Yo nek bayaran kok bener nek mboten nganggo rok mini nak ngono Pak. Dasarnya kan nganggo rok ini turune teng isor pandan. Kepika-pika karo wong arep mancing kuwi. Iya kan? Kuwi masa jahiliyah, masa kebodohan. Aku dhewe to kan. Iya. Ayo pamerno suaramu panggilanipun napa nderek. Mangga, ya tak kocone ning Kenapa pelawasaken lho wis wis. jatuhke Boten pambutan remu kalian bubu asma. Jaripun kula pengen remu iki apik dereng ngapal mungkin ndak boten sekitar. Kok nyetok kiri piye adine? Sing apal. Senengane. Sing pelok sing jenengan ngatone napa Mbak Apri? Iya. Ya Le, bawane gentangan lagi. Gentenan no. Mbak jangan drop ya Mbak dengan saya santai aja. Mbak, tak gedek atine ngantek drop pamane suarane apik. Kok Mbak Yani suarane apik. Nek apik kok Rek. Apik. Nek terus mentale ngedrop suarane dadi ngosot yo iso. Gentangan gua apa sih? Lho. Amorku to. Balah ini. Lek, J. suarane diman-eman. J. Tanggal 7 Juli, tanggal 7 November sampean mayang aman. Kok mayang apa? Lho kuwi lho nyoro suluk. Ngelali. Iya, pamerno pelok nak. Iya. Sing gampang apa sing angel Le? Yo sing nek delok kemampuan ku ya sing talenta sing angel. Oh iya. Nek angel carane ya ta. Iki kelapaan ya. Terus dijadi fuh ngono. Ya ta. Heeh. Ono ki mbako. Kaduke Yusuf. Wong kok lan jloproke wong tuwa. Kangen kutan pau pamba Nang karo parto parang kritis ya sing nyanyi. mong siramu kan dadi angin ngati Ya sliramu sik no. Iki pas gon angel ki jare kesinjen sing paling Ya mumpuni. wis berarti ora mampu. Ora mampu. Mundur. Lah kok yo sing tuwa. Ben warga kene do midanget. Iya. Kesane pirsa nek sing amatir kalian sing senior ku yo ana bedane. Weh. Grade-nya beda kelasnya. Indah senior ki suarane mesti apik. Titikane Mas. Oh. Sidane tua rada budek, Mas. Wah. Iki lho kalau napa larasan. Lah kok ajari. Iya ya. Wong warga mancing-mancing nunggu-nunggu. Lah lho. Anu nek iki Mbak Apri sone Mbak Apri mboten iso mboten sida bakune Mbak Apri kok Mbak Apri ora ngakal ikut. Lah iya. Kayak Pak Duko Lah lek Pak Duko lek ngaku-ngaku ya wis luar biasa. Lah iya bayane aku. Gayane kayak ibu-ibu. Nah. Was hamdulillah. Lah kok malah kalau ngejinge muter ini ya. Mas sampai kabeh yang barang kok Mas kebul barang.
jari. 6. Kok iklan belum rongnya aku. Kalau gendene lho bener. Sing kleru ki telake kok. Liyane go korban. Ayo nek kowe ngomong kok kowe pamerno. Alah. Seliramu tansah. Loh, pilah to? Iki sing jenenge pilah ya ngene iki. Aku ngerti asli suaramu iki bosok to. Kowe dukung kantor dukun to kan dasar iki kowe ngasih ngewangi ra mungkin ngasih ngewangi. Nek berlamaran ra mungkin. Aku ngene lusok apa-apa karena kono tok. Iya, aku ning dukun arep nyantet kowe iki. Kok dadi apik soalnya apa? Ngelingana rikala tinake kungkat. Bapak sing girong iki susunya aku kok kaya ono kalene lah gak kan. Nek dandan rong jam kula Mas. Gawe gambar dua-dua niku lho rong jam. Susu gambar. Berarti suku tak gambar, suku tak gambar. Berarti kok ide kok ono kalene lho. Niku daging kelek digencet ngene iki lho, Mbak. Berarti apa ora besar lakat. Ya mangke to. Kok digencet ngene terus kene kok kalen kok isih doi lho aku yang ngerti. Oh, padha ora apa-apa niku kok bae gak kakune yang apik. Yo padha gak rokok pun daging kelek diaten iki. Lah nek dekku ki pas asli to, Le. Dan aku ben wong 18 kok. Oh alah, oh asli. Oh alah. Kok pasenengane ndak ada mirang. Lah sing kleru ya, aku kudune kan nggo mbeni bayi iki nggo mbeni tanggaku 18. Lah jare tangga njaluk nih to. Botong royong ra iso, nggih to. Ajeng rondo jadwal kula padet. Lah duwe kula ya gone ya monggo aku ya men. Kok monggo mau kritik. Lah tanggane mendem kok nek lamaran ya ora mungkin. Iya. Ayo. Nek pengen warnane ben medhit, ben cilik medhit, kanggo resep iki lho, Le. Sikile ngene. Nah, Kok bledos. yo kuwi anune tole dikemping. Oh bentek. Ya Terus ora. siramu tansah asiramu nate napa beguyu napa ini Lah nek iki ya aipe kanca iki ditutupi aja malah bungah ana keseluruh ini lho sifat-sifat gak baik tanggamu sengsara kok ngakak tanggamu kecelakaan ngakak-ngakak oh lakak-lakak bagian orang lain sengsara pikiran kau hilangkan hatimu seneng nek tanggamu uripe mulya hatimu seneng nek tanggamu iso tuku mobil tuku motor hatimu seneng nek anake kono do pinter-pinter nek kowe katane apa Bu kancane kesuruh bahagia mereka malah gak bulanan ora banget kesimen. Iya. Sikile. Nah. Agak pendek. Nah, alian. siramu nate ngendika alah tresna mahe trusen taate Elak ta? mana bagus tulus kok tulus oke nyeket kasbon ya kasbon Ngeten. Langgane aku pengen nyoba rincang-rincang Yusuf kate ansor laras. Kanca-kanca kok coba ya monggo. Iki memang dicoba kabisane. Oh, nah. Langsung saut kendang ya, Mas. Disaut. Aku iki tukang tandakan uripe sandalan-dalan golek tangan duit sehat wakon cukup kanggo sandalan
Spontanitas lho kok kangen lho kan kanca-kanca Langgan badan. Apik. Sesuk dilestareke. lho niki nggo ngrangkul generasi muda. Nggih. Gen Z sing ora mudeng langgam nika lagi tambal ban ternyata nganggo ingan gamelan yo iso. Nggih. Seni iki paribasan kok jaman kelakon iku Ya. ngrangkul generasi. Bener. Gamelan ki arep digarap model piye iso. Iso. Nah, dadi ora gamelan ki kuno. Gegek garapane gedhe ngono-ngono tok ngantuk iki nyatane lho Mas dilak spontanitas matur sembahmu nggih senajan to sing ngendhake ora ketatalan mergo. Ini ora apa-apa jos. Nek spontanitas luar biasa lho Mas. Wah. Kayak biasanya orang ketatalan deh. Apa itu? Mergo ketatalan ini mergo bintang tamu jenengan. Oh, biasanya lancar. Mau ceritain terakhir? Wah, mbok tak semangat sih. Ya. Baik bersang jaluk diambung. Lho, terus begagah. Udah minta jagongan salaman kok. Wah, Ya diparani demit lho. bintang tamu ki mung sebutan.
kita itu sama, derajatnya sama. Jadi aku mau turun karo sampean. Jadi insecure. Apa aku ngrasake iki dodari kaya ngene kok. Kalau paranono. Akhirnya waktu aku panitia saka mancingan iki ndak mindhet kurang setengah sasi lho akeh. Ren, kowe iki sing ora tanggap. Kuwi mlayu ngono kuwi karepan golek. Oh lho. Nah, kegiatan ngono. Lah, Ayo kalah. kok bisa swarga donya kok mikir ae. Golek. Bocah iki lamun ben aturane agama. Nggih. Nek wong lanang pasif, sunahe wong wedok ki menawarkan diri. Mas ngersake mboten. Nek omane gatane ora bune aku kesel kowe turu ngeloni anake. Lah ora apa-apa. Nek hooh bune mbok kesel sing sinden, kesel sing matun, kesel ning sawah tetep kudu ngadeni nyok. Nek wedok tenan lah kanane kowe kaya ngono kok. Ya kowe carane kowe karo. Lah kok kowe Intinya ini lho, wong wedok kudu manut iman keluarga laki-laki. Aja kaya paribasan, aku sudah kondang bayaran akeh tapi malah karo wong lanang. Wong lanang iki imam sapa meneh di politik iket lho. Lah kowe nek karo sing tukang jaifo ya kowe imam kabeh, makmume sapa? Oh lah iya. Kok senengane lho. Iya. Sesuk kala-kalane ya apa rung jamu to lho, rung jamu. Iya lah, patut kembali. Ana nama nggih. Nggih. Saking Gusri Temanggung nyuwun kadung tresna utawi ayang-ayang. Oh iya. Oh nggih. Mugi sedaya warga mancingan marang tritis sami pinaringan kesehatan. Amin. Amin amin. Nyuwun lagu Rondo Teles dari Tambeng Purworejo Ngawen. Oh iya. Terus iki ya ana katur Ki Sopansor beserta kru kula Sugeng Indosiar badhe nyumbang lagunipun Rondo Teles. Oh, mugi kita tansah pinaringan sehat. Dadi pinangan sithik ngono. Napa kadung tresna? Rengu karo bubuk asmara mbok mau terus Kamu sinten? Iki Mbak Yoga, Dek Tia, ayo Mbak Yanti, Mbak. Mbak Yanti. Oh, Mbak Yanti. Biji kok sing tengah. Oh iya. Ini Mbak Yanti kembaran. Seperti Maya. Jerok karo. Kembaran. Mbak Yanti kembarane. Ora kencang iki lambene iso padha ya, Nek. Nek jodoh ya. Iki Pak, bapak-bapak, mimin iki saiki 50 ajen kondah nomor-nomane kaya ngopo nomor-nomane ya kaya Mbak Yanti ngene iki jebles ngene iki. Ya mrene kan jenengan iki, Mbak. Ya awakku ya sak saiki ora kok juga abrik lagi. Nom-nomanmu lho jebles karo le ngegong. Persis. Kayak keker kaya Pokoke ini zaman aku juga sak ngomong iki lho jenenge. Sopo ta ra kepengin ngayunke aku nom-nomanku kaya Yanti ngene iki. kayak sing ngegongke ganas lho kae. Lho, kandhani kok. Ana kok rekaman. Kok kabeh yo diambung ya. Engko yo ora iku buras. Iya. Tapi pengen. Ora kena ya lek ngono ki ya, Lek. Kira kena. Nek dibayar? Yo gelem to. Bayar. Wis dosa, mulih ra bayaran. Iya. Kalau ditarik kan Mbak Yanti. Bubuk asmara riyo. Oh, bubuk asmara. Bubuk asmara. Separuh langgam, separuh dangdut. Iya. Dadi kok sak apa ya, sak hubungan langgam rock kayak dangdut. Oh iya iya. Mbak Yanti niku saking Gunung Kidul nggih. Nggih, saking Panggang. Panggang. Panggang Gunung Kidul. Sampun kromo menapa sakasih langgan kali single? Sampun kromo. Oh, lah iki dia jujur biasa kan. Lha dereng diterke sinten-sinten dereng ya sinten-sinten. Kuwi kembarane Mbak Apri kok. Angkit ta. Ini Aku kakek jelitan. Oh, gagah kok Lah, jelita. aku lek kok keluar kakek jelitan. Antik jelita.
Kok semua bakar aku luntur tuh ya, Bri. Nek aku luntur bengasku teng sridik. Kula iki nek ngerok jenggot problematik mbok sing resik. Jenggot wedok sik fertil banget sudah. Nek kemiringan kita ya teng sringit. Jadi bapak iki tak kerok lho, Bri, anu ya makane semua. Wis tukul. Cara duit tak pri iki dadi tuku dikerok sore, esuk tuku dikerok esuk sore. Subur. Ayo, Ibu Asmara buka rebab, Mas. Oh iya. Langsung niki. Buka rebab, heeh. Buka rebab. Mau masuk langgam nih buka rebab. Oh iya. Ngene iki kepenak. Iya. Enake piye le? Ayo nyantai nganggo mandek sak udutan sih. Dadi men rada suwe. Iya. Awak-awak. Oke lali. Lali piye? Arep wiwite nggon ngendi. Oh, ora ya lawang ya wis. Wis ngono, ame gari terus kan. Monggo Mas sareng-sareng. Ya. Seneng. Hotel Trias mau. Nggih. Pakai apa tuh mau? Mbok. Gerajakan Banyuwangi. Oh, nggih. Kita caos sih jatuh. Aku ya Kan ya. bisa menyentuh ini. Ayo Mas Roji.
Hati-hati Mbak, usia 12,5 kuwi rawan lho. Aman kok. Oh. Santai Mbak, aku sih menjelang menopause itu tapi jadi Menjelang mampus. menopause. Pampus. Kuwi ora menopos lho. Apa? Tropos. Koel. Oh, ayam lo putar lagi nyampur. Bapakmu lho, Le, bapakmu lho. Mek padha lanange. Lah kok nek bapakmu kira piye? Lah apa? Lah nek doyan ngono. Sing enak iki seduluran guru iki. Arep ngono. Aneh ora ya. Ayo. Bapaknya halus banget. Tatapane. Bapakku tukang ngarit lho. Boten napa-napa. Wong lanang karo tukang ngarit karo tukang batu seperti nyekel gawe. Ora, bapakku tukang ngarit kok nek sampean terus bingung, ayo toh terus dileke. Ya tak. Mbok kira wedhus ngono gak seneng. Guyon lho, Ya Dek. tetep angel kok, Le. Napa? Wong sliramu karo bapakne Yusuf Ansor ki nek dijodoke sukar. Lah apa? Sukimin Ro Karyanto. Sukar. Suka. Mongko ramen kuwi singkatane. Apa meneh? Sukar iki iso disingkat asu mekar. Aku wae. Ayo aja. Kok lekar, mbok digoleke mrica. Iya Mbak ya. Ya. Ah aja-aja ora. Mbak e. Matur suwun, Kak Rani, Kak Ayani. Ah, weh, terus. Piye iki nek alus ki ya kaya Mbak Yanti kuwi lho. Nggih, digawe kono mboten sakit wong jenenge iki karaktere alusan kok. Nggih. Nek ganasan kaya kuwi paribasan dicoba dhewe dengan pembuangan. Kok aku. Jadi di sembadani tenan lho lek kagelaran bengi iki. Mungkin gara-gara kesehatan senior ya dhewe Mbak Waluyo. Oh, Bapak Loyo tasih kemarin sampe. Jadi panitia iki wicaksono. Dadi adewe ditokke limbukan. Soale iku nek wis jam 3, kok rada esuk sithik kowe malah lanang. Remase kuwi. Wis brewoke njel. Malah yanggon. Oh ya. Mbok wis sing gorong barang kependem ki aja dibuka aib Nek kanca. tenan to lek pilih. Barang siapa membuka aib saudaramu, kamu tidak akan dibuka. Orang. Saya kabeh duwe aib iki ditutupi karo Gusti Allah. Aja sok ngumbar ngono kuwi. Ora ngumbar iki dadi ben go pengeling-elingno lho. Dadi kuwi cerita kuwi bener. Lah iki dibayar di palsu wae to. Lah kok Mas kok di palsu lah kuwi ya wedok palsu ya wis. Ya salahku dhewe aku. Nggih. Lah dilutet duit tok gambar upin-ipin nah. Tenan ya aku mau cincin ngono ya. Bareng lah kowe wedok palsu kan. Lah tenanan sejotong. Ya wis. Aku wis kalah sik aku. Dadi lek men dhisik ki Le, Nggih. berawal saka pengamen. Oh, ngata. Terus sadurunge dadi seniman kondang, Nggih. dhisik ngamen ya turut ngebis, turut rebang, Nggih. gajo, Nggih. Bisa asari prosesipun. dalan. Saiki sapa ta sing kondang kenal iki? Sapa ta? Layangan. Bayangan Mimin, terus campur sari Mimin, ketopraan Mimin, ngendi arek jatilan Mimin. Uyang-uyang. Oh, terus pasar kono arek maling. Wah. Bagus sekali kawan. Dadi dhisik ki ngamen tahun pira, Lek? Tahun 2009 sampai 2013-14. Oh, dadi ki ben para pamirsa percaya nek kowe dhisik ngamen ki njelek ciki-ciki Mas. Iya. Dadi praktekno jaman kowe ngamen dhisik. Nostalgia, nostalgia. Kok Bapak Wirang kok. Ki go ngeleng-ngeleng. Kalau itu butuh kristalisasi Oh, dari ini. butuh proses. Loh, jaman dhisik nek Gue langsung cuma aku. ora. Ora nostalgia. Ngomong yo aku. Saiki Jumawa sapa jebule tilas begenggek. Ngamen. Edek.
Iwas sadar le omong. Amen. Ayo, jangan kan dicek ngamen. Iya. Abang? Iya. Wis persis kaya sing denggung kae. Kayak saya bok. Saya kan bingung nih kan, saya mani kan. Doel, asukannya doel. Oh, nempel imaunya, nempel ih. Cowok zaman sekarang, ini susah diberi saya. Oh, lihat kening licin, lihat bodi mulus, Loh, anaknya godane kuwi lihat kening licin, lihat bodi mulus. Sugih kok ngopo nek kerasa jogo Faji ku kemaluan yo akan hancur. Sertifikat 12 katut, apa bodi 11 katut. Sertifikat lu katut. Ini wong lanang. Mula aku dandan ngene nggo pengiling-eling wong lanang. Nek nyawang wong wedok aja suka rupa, aja suka body. Lah kok tiwas rupane ayu bodine apik dibuka isine kodok. Para kok dikudang. Giyong. Marteo bandel pohon. Loh, Ya. loh. Intinya gini mas, kita flashback ya. Oke lah cinta karena wajah, oke boleh-boleh saja karena pada pandang pertama itu. Tapi nek untuk kita menikah itu adalah ibadah terlama. Sholat 5 menit, 10 menit. Poso dari fajar sampai maghrib atau matahari. Ini nek ibadah itu, menikah itu kan sampai 30 tahun, 40 tahun seumur hidup. Masa kowe golek atau golek wong ayu? Ayu pirang tahun, 5 tahun, 10 tahun seperti kelinting. Golek sing marake dia itu bisa menjadi madrasah buat keluargamu. Bimbing bimbing makanya panjang samu. Wong wedok kuwi rezeki penyanyi saka wong wedok. Bojomu ora tak urus kok malah ngurusi bojone wong iki apa? Istrimu adalah ladang pahalamu. Itu bojone Kudu bojone wong. nek sing lagi tren iki. Tren mana dilihat yo malah ngos-ngosan lho. Lho, nek agane lho, nek kowe buru seneng ya kok seneng. Ora tuh buru ayam, nek kowe buru ayam di situ ada kebahagiaan, kesenangan. Nek buru seneng tok lu mesti urip ayam. Gedusang-dusang, belian, colongan, neng jenenge Narmi nang kene jenenge Narmo. Tahu di bakul ayam dijenenge tukang tambal ban. Karyanti dadi Karyanto. Ya kita evaluasi diri semuanya sih. Setan ini kan iblis itu adalah makhluk ciptaan Gusti Allah sing paling pinter. Ning mergo sombong terus diturunke ning alam donya nggodha menungso-menungso sing ra kuat imane. Lah kowe pinter ora, Lek? Aku ora pinter ning mumpuni aku. Berarti kan termasuk Iblis yo mumpuni makane diutung le. Iblis itu pinter Dek Abi Yusuf ning mergo dene sombong jumawa, jadi dia malah ka Gusti Allah ditukani, diturunke ning dunya ning dekne punya kabinet tuh bodho menungso-menungso sing imane ra kuat kuat. Jadi lantarane iblis godho ki termasuk ngene-ngene ki. Iya nek godho ya medeni. Yo mas do gila. Sesampun Pak Ustaz Esru. Iya, mau kenali kleru wong kula didik Pak Ustaz nek sing lereske mboten napa-napa nek kita kan menyampaikan kebaikan walaupun hanya sedikit. Benar. Benar. Salah jenipun menika sinten Mbak Ibu Pak Cangi? Inci ana Mbak Yoga menika. Oh, enggak Mbak Yoga. Mbak Yoga. Jadi misal-misal ya, Nak. Disepati. Ndek lagu apa, Mbak? Nggo nyepati, Mbak. Ayo. Waktu kita tamasya berkeliling kota dengan melihat apa yang ada, saya pandangan bertahu dari kata berkuda, beca, Gularan apa ya, Lek? lah aku tak kan buka apa apa yang mas kalau jadi laras soalnya amarai aku sih terus dalam dari satu nago-nago Gula kita pola dhewe gitu. Apa? kepala Kepala iki nggih. kan ngene cik Iki apa? mas kowe sak neker Ora apa-apa cilik oke atos. Atos, ya, iki. Iya atos.
Karena gone aku kudu fantasi. Apa toh Ki? Sugeng dalu Mbak Yoga. Ini Kang Mas Mbak, Kang Mas. Bener ya? Oh, Udah udah. su. Oh iya. Tapi yang bagi penampilan dia Mbak. Iya. Bener nesu terus nyokoti apa-apa. Bunda. Udah. Sehat-sehat Mbak Yoga. Sehat, Mas Niko. Tetap semangat, Siap. senajan besok oleh wayangan batutan terus. Siap. Ampun bersulo. Wong nyambut gawe rekoso ning luwih rekoso wong ora nyambut gawe. Jadi kita yang kita tanamkan tuh orang bekerja itu susah, rekoso. Ning luwih rekoso wong ora duwe cekel gawe. Arep serawung tuku rokok wae minggrang-minggring. Loh. Jajan mie ayam piye, aku bak dolan pacare ra tekan ra nyekel duit. Aku nginep nang Oyo ya ora duwe. Terus lonjonge kono. Lah nek Oyo ki ngopo? Kok yang sana. Oh, Sambung rasa lho. lambe ratimu ra padha. Nek yo kan aturke napa menika? Enten rengu mau Mbak. Rengu. Rengu apa tengu? Rengu. Oh iya. Rengu ki. Aku kaya kenal. Iya, rengu. Lagu kremenane Mbak ini. Oh. Oh iya dipinangani berdua. Cocok. Cocok. Apa sembarang cakepan? Mbak Yoga iki anu Mbak ini kroso cakepane lali yo tak jikoke cakepane. Oh iya. Jeneng ngomong Apa apa. dulu dek dewe. Arep dienggo kepekan dhewe kok kowe. Halo, wis ditepake sokrune. Oh ya yo wis son Mbak Yoga. Jarene nganggo sofran marai buyur ora iso ndelok kuwi. Aku gosok kan Mas kok nglamur ini. Aku kan ayu ki pas kaya bule ngono kuwi. Malah terakum. Malah mula apik dienggo April mesti patut tak nggo. Patut itu Mbak Yoga mesti dipatrep nggo dhewe. Dadi nyun sewu aja melu-melu wong sing njumbo karo dhewe. Budaya maca apik kuwi lho mesti apik diterapke ning Indonesia. Semua baik ini ngandung panggung papan. Kearifan lokal wisdom itu harus dijunjung tinggi, diangkat. Ya. Mau kok beli iki sak nang ndi to lek. Ya es susu. Aja sing kok kancaku gelungan sapa? Wah, Ayo, iya. ayo ya. Sampai kapan rengu ya, Mbak? Iya. Langsung buka rebak meneh. Oh iya. Buka siter ganti. Buka siter. Heeh. Iki bukane aneh-aneh ngene iki. Dari iki buka gong. Gue. Yo, monggo Mas. Kandhane lek, isi ana. Elah.
didung wektune kok ya Mbak Apri. Iya. Eh, Pamunggutan liyane suka gerajakan Banyuwangi. Banyumas. Ayo. Banyuwangi. Banyuwangi. Iya. Ya, diaturke gerajakan Banyuwangi. Ya. Sinten niki? Pia? Heeh. Diambi. Padha lanange ya Mbak Pia. Oh iya. Masa ki lanang? Oke, sing garek sing bento iki to. Disepoti ya. Kasih bunga ayo kewalik kok di Lah ibu. Kok ibu? Terima kasih Ibu. Oh, alah. Iya dulu. Iya, bro. Iya. Iki pamungkutane gerajakan Banyuwangi. Nggih. Saya aku sing nyanyi, dek aku sing sok. Ya Pia mek joget. Oh, iya. Jadi Pia kudu ditesek joget e. Heeh. Ditesek. Ajaran sik lho, ajaran sik free. Lah, ini joget Ya. apa? Kabeh. Dewi ini lho. Kalau kabeh kok ini dites kabeh. Pepetan, ya kan pepetan. Dangdut ya. Jangan nanya lho. Ayo. Ini angel. Papan didoni terus Sosok raimu. raimu dhewe. Tungglek, tung. Dangdut. Ya, ayo coba. Ini kan itu OC, aku tak mau dicek. Ojo gelak-gelak to. Oh, pacare Tina. Pacare Tina. Oh, bela. Nek nang kamu ki ora ono pacar-pacar, paling kamu ki milik bersama. Ini umum. Masalahmu pribadi ada pokoknya kanggo. Mula kok tak gede gepet-gepet aku karo Pia yo kate seringgit milih aku. Orang sembarangan. Yo. Iya. Gede. Pepetan, ya kan. Jangka kulifikas. Yo. Ayo, ayo. Ya. Coba. Soalnya, nek anu ciri khas Banyuwangi ini energi. Nah. Energi, pitik-pitik. Apa iki tenagane tenaga lanang? Lah. Tangannya nangkrek ini. Lah, kulino ngluku to kowe. Lho sing dadi aneh panggung yang kan kok hariane. Mendek Siti, mendek. Nah, pokoknya rada mundur, dadane degek. Gak kok. Nah, lah. Yo. Ini malah kayak pitik memeti nih. Anu, Mbak Yanti nyoba Mbak Yanti, ayo sambil apa lho. Loh, kamu sih yang halus tapi kan gak iso sih lho Pak. Nah, nek dibuat kamu tapi dirilani sampean rasa sok cantik. Yo, Karena di kowe jadi ngono. Iya. Galak tenan iki. Yo. Ayo. Tangannya malah kerek, rada pendek. Dadane degek. Nah, pendek. Nah, pendek nih. Nah. Nek bocah. Iki kita halusan. Nah, yoga kayak apa ya? Ayo yoga. Dek kok kene dhewe butangi ya. Tapi dia tapi kok gini Lho, Bukan kan ya? sinau saka pengalaman panggung saya pinter. Iya sih. Ayo, rada pendek. Seneng aku. Pendek. Degek.
Oke. Soal pacaran gocan-gocan. Kok omongan numpak motor ngetapel. Bude Tirna. Ya. Oke. Kok ngetes wong ya sepuh. Ora Talan apa-apa iki lho. aku iki. Lah kenapa berdinget pengen Kok apa? Ya wes. setuju Bude Tirna. Setuju. Jangan setuju le. Setuju ya Mas ya. Ya Bu. Aku ya sepuh kok dikerjani. Dianggi sih. Ayo. Ya, ya. Alasan ya apa-apa. Ini Mbak Oka urung tahu loh. Ya, Bang. Ayo aku kok engko tiga gilirane. Ayo Andi. Yo. Ya Bang Gise. Titik-titik foto ini. Paketan. Oh. Sing gede terus bungane. Kata-katanya kata ngebon ya. Bos salah. Kayak ruwet sama iki. Tengok kata-katanya ngebon. Mbak ada Oka. Mbak Oka. Ya, ini ada ajar kendel. Mbak Oka ini jurusan tadi loh. Lah nek iki wong penari. Oh alah, iya. Ah, Yo, iya. iki kayak kemarin. Kayak aku lagi tukang derek. Tukang lugu. Ayo. Paketan. Ya oke. Saiki kowe Dik. Iki bose. Ya. Sopo juga keboyong ikan. Ayo, mendek. Dagangnya degek. Nah, pokoknya rasa jadi Ciduke. melet. Manut. Yo, Paketan. iki kan pitik gereng nek. Aku tidak dusuk ngono kuwi. Anu pitik gering kalih putih. Ayo. Gerakan Banyuwangi. Iya. Thank you.
Sudah, terima kasih. Makasih ya Novia. Oke. Kami bagi loh. Atasnya itu asli loh, Lek. Aku jadi ya karena tekan rasaku. Kekasihnya dah, sesuai lupa. Kekasihnya orang ini. Susunya belum presisi. Susu kok iso jajaran ginjang. Trapeseum. Apa persagi? Sih. Iya. Minangkani pamundutan meneh budhe. Sih menapa nek kok pinangkani? Lagune Cang Nom-nom jaman saiki. Oh, sih, monggo. Ngayang-ngayang mongge. Oh iya. Ana bangki maya ya. Bangki Supaya minangkani pamundutan. Ayo yayi alusan dinyanyi dangdut ki yo prayoga wae. Oh iya. Disewati. Kandang lincah ing tukul ngisore. Kae arep mati. Brah men. Iya man. Mbak Anggi. Iya, setunggal. Sebentar, kau pamundutan wong ayu mesake ayang-ayang. Ayang-ayang. Iku duet apa dhewe? Nek duet karo aku gede. Oh, karo sing gede. Oh, Buatan. Nanti ada sing gede sih. Ora nggo bendera. Ayang-ayang digenderi apa? Ah, Mbak Samsul munggah Anggi bagusi ya. Umumnya ae, Lek.
Lah mau yang pas karo klengati kan kek nguweh-nguweh ini mah. Iya. Saserasi ya, Le. Nek karo iki saserasi. Sing wedok putih, lelenan ngedok. Kaire manis kan kowe tak manis kok medhot. Yen wong lanang iki ra apa-apa dinteni. Kok omonganmu lho, Bri. Kok sing putih-putih sing lanang ngedok. Ki ora ngedok, ngono ora ngedok, keteng gedet. Keteng gedet. Asal ora yo. Ayo, Dek Adet, sing gendeng. Lagunya ayang-ayang. Ayang-ayang iki sing piye, Mak? Sing kae lho, ireng 1, ireng 2, ireng 3, ireng 4. Piye to? Yang Oh, ayo ireng iki ayang-ayang. Iya, karo Bude Mimin kae apa? Oh iya. Ndak sing gender ndak? Ayo ta? Iya. Ayo. Malah konsentrasi mungkin Iya. Ayo Mas Mejo, ayo Mas.
Kayak orang nganggo suwuk wae. Kaya kaset kae Mbak siswa. Wes entek. Kalau terus perdana itu. Sampun matur nuwun. Matur nuwun Mbak Anggi. Ya. Siji nek nduk. Oke, tunggal beli. Oh ya. Masih apa Mbak Okta. Ya. Iki adine sing manjak iki lho, Mbak. Oh, iki lho. Alah. Vise persis saya. Iya. Nah, jane sing manjak kuwi nek dandan wedok ya ketok ayu. Ya udah, kok kabeh dandan beda. Sing manjak wae ngene iki, Mbak Twittermu apa kok ya Twitter ora mbok Twitter kok. Anggone WA kok. Kene dandan iki kan dari Twitter. Ning aplikasi Babak Bundes. Apa kuwi? Melicet. Mbak Twittermu apa? Mbak kok mbok Twitter Mas aku. Melicet. Dek. Dek Okta. Anak kok apa? Dikira dari nek kesehatan sosial kula badhe ngaturi jenengan kadang kula saking Klaten. Dino. Kula garanipun almarhum Ki Singkek. Oh, ini bareng iki. Terus menika rayinipun kita tujuan. Bayunipun adipun Tembange Kadung Tresna. Oh iya. Mama bos kantong. Mama kok kan legane. Bukan sama ini, bukannya apa? Bukannya apa? Rodak, siter, Bunan. bunan. Nah, bunan. Bunan penerus atau bunan baru? Bunan baru wae sing penerus iki sok buyar ya. Kulatane iki wis buyar. Ayo, Kadung Tresna. Sing bunan penerus iki kulatan sedhe apa seneng kok padha. Kaya Semar ya. Ayo, Mas. Thank you.
Ya. Enggak kok, Thanos ki lahirnya sasi November. Januari. Oktober ya Oktober. Iya, Pak. Ya, Oktober. Budena katon minggah nggih. Nggih, mangga katuran tindak. Di sepatu to. Anjir, lucu nggak lucu waduh keren. Iki kok aku foto lebih tinggi. Bulanane lek men. Mereka akan pernah rayi nipun Pak Tan. Oh, nggih. Oh, Mbak. Oh Mbak Yuni nih Pak. Yo Pak, Mbak Yuni klera-klera. Nggih. Sugeng dalu Ibu. Anjir, lucu nggak. Nggih, matur sembah nuwun menika berkahipun rawuh wonten ing atas ning sak kula diberkahi panjenengan. Anjir, kula termasuk warga RT 6. Oh, nggih. Nggih. Oh, kesek sederek kali iki Bu. Anjir. Oh, alah layak kok. Ada. Iki dadek ngaturke napa Bu? Napa nderek napa? Lah napa? Derek kalian. Napa dua kali Pak Samet? Oh, nggih Pak Samet ngancani Bu Deno ing tangan Smoro. Oh, nggih. Nggih, Pak Asmara. Di YouTube ini setelah kula niku biasa nak mirsani ten YouTube. Nggih. Lah kok ten mriki kok tiba nabi cilik ning anune gede. Cilik ning ngene. Swantene. Wah, bisa. Lah nek begitu suluk pertama langsung. Niku sound sistemnya Bu. Sound sistemnya nggih. Nggih, ini saya just Sing layakne ganteng niku sampeyan. Ya iso kok cilik kok ane gede swantene iki. Nek kula niku kok cilik tetep cilik nggih. Kok dipresake. Kok dipresake napa? Apa kok dipresake? Kok disolekke Lintangan Smoro. Nggih. Dan niki terus gaji loncat sing request sing Jaipong. Sebar anyek sosok Jaipong. Bar pilih ane sosok Mangga Pak Samet kali Budi no. Iya.
nyiptake ponakane ning nyanyi mbokne gede. Nek Mas Moro niku le nyanyi nyiptake ponakane Budino. Nah, putrane lanang. Terus nyanyi mbokne gede ya pleng. Aku ning kene yo gaji. Sing demung. Oh, Dek maka kayaknya jamak kelihatan. Ini kan dek kula sak kos. Ada jasa kos walah. Lah lo Mbak June kos kaya ngene ngono lho. Adine ya subure kaya ngono. Alumni kosnya kok anu ya gede-gede ya. Nek mesem kaya Mr. Bean. Berarti kanca SMKI. Nggih. Iya. Iki mau wis ngaturke langgam penanggalan. Oh, langgam nang. Siang kantor ratu niku. Oh. Lintangan. Lintangan Semarang. Penanggalan. Nggih. Kesalipun. Wis setengah siji, Mbak. Ya atu wektu wong iki lakone ya dawa. Mungkin tasih dipun lajeng kalian Mbak Kaluyo. Mbak Kaluyo terus wonten ing Wonten Paci Garoko. gara-gara. Sak dhewe mayahi kalian don nggih. Tapi dak mulang. Matur nuwun karo kadang-kadang panitia, Pak Duko, Pak Duko lan sedaya panitia, Pak RT, Pak RW lan sedaya kemawon ibu-ibu ingkang pendukung acara dalu punika. Nggih. Kita sapinaringan sehat. Amin. Awet rezekine, awet pasedulurane. Amin Allahumma amin. Selamat sing nanggap, selamat sing ditanggap. Satu pesan dari kami, tetap cintai seni dan budaya, jauhi narkoba dan dekati waria.